Sapa Mas sing jajaran ki diapurmu kuwi. Pak, oh. Mungsuh ampuh banget. Kabeh kalah. Mak Cilik Setyaki mundur, Kakang Antarja mundur, Kakang Kaca mundur, aku keplayu. Wah, dapure kaya ngopo? Dinteni kene wae rasa mlayu-mlayu. Engko wonge tekan kene. Wah, tak idake. Oh, tidak wae, Pak. Oh, gede banget. Oh, ya ampun. Gak kuat aku, ya ampun, ya ampun. Sapa, Mas? Bratasena. Ya ampun, Mas Sena to. Antasena asu. Ngapusi. Sapa Mas sing ngapusi? Ya ampun aja. Sapa sing ngapusi mengko tak keplakane ya ampun. Oh, ganteng banget. Wah. Mas, ngenyangsik to aja lunga. Edan. Wah. Piye? Sengengesan. Wah, seneng to, Pak? Seneng dasmu. Rupane elek. Tawake bapakne. Nek apik gelem, gah. Jare muni elek tawake bapakne. Pakde, ana wong nantang sampean. Lho, sapa? Prajurit Tunggul Malaya. Prajurit Tunggul Malaya nantang karo Baladewa ki jenenge Nyawang Glering Jakarta piye? Wah, nguwuh ning kono. Ayo, aja ming Wadyabala para putra Pandhawa. Aja ming Werkudara. Baladewa kon majune lak ajare. Wah, menungsa ra kancanan kon piaksanan den ajare menungsane Pak. Iki menungsane. Iki menungsane sing nantang Baladewa iya. Kowe nantang Baladewa. Wis jreng Nyawang Glering Jakarta semengken bulan. Kepengen meruput tinjung akhirat nyawamu. Ini ada apa toh? Masa teka-teka kok nusuk, kita kan belum kenal. Sampean belum kenal aku. Aku belum kenal sampean. Nek sampean ki kene ora kene. Ngetes kok, Bos. Ngetes dengkulmu merocot lho. Sapa kowe? Sukini. Kowe sing ngalahke Wadyabala saka negara Ngamarta, iya? Ora tak kalahke ning do mundur dhewe-dhewe kok, Bos. Do mundur dhewe-dhewe. Kowe iki model apa to kowe? Kowe iki menungsa model piye? Brengosen kok bengesan iki piye? Cantik kan? Ini karena inner beauty. Auraku keluar lho, auraku. Aku nek wis besane auraku keluar ya Mas yo. Pirang-pirang satriya tak jak perang gak ana sing gelem. Ya Mas yo menang yuk. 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 Mau deh. Antasena. Piye? Rene. Aku tak nang kene wae. Rene. Dawuh, Dik. Dapure sing tok kandhake ngalahke sapa-sapa ki yo. Lah ya kuwi. Lho.
menungsane kaya ngene iki. Weh, kuwi nek isna sudah dibuta. Ya ni ya Sukini. Buta ya gelem, Pak To ya ora apa-apa. Ora masalah, ora masalah. Kamu sapa-sapa gelem kok. Musuh sapa-sapa gelem. Nek sing ning mburimu kae ra gelem sampeyan yo ora apa-apa, ora masalah. Tua-tua lodong. Ya, tua iki malah ra kokean bola. Guyu Thomas. Mosok gak senyum dikit pun. Guyu to, mesem, plengeh, ngono lho. Piye? Cocok ndasmu iki. Kono dirahapi. Menungso ora tatanan terus kok bluseke wong gerang. Panus maning jajalanat. Sing jajalanat sapa, Mas? Sing jajalanat